yen pancen sekti mambara maju siji-siji prangkane lawan kala sregi Gus yo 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 ya iki lho kan janji tenan dengku ana sajroning palagan tunggu Mas Padano ayo bareng-bareng aku maju wah lena mangendamu aduh Dadak kala mangsa bakal dendel duel balung sarta ulenmu yo hop ha ho ha ho nah hop no saya Nanti seragi Tunggu betul ayo perang tanding Kalau itu sampai ning agri Bumi sendiri Oridu Mawur Mangawur-awur Alus, kowe mati
mana lo? Nah. Oh, ayo keroyok. Weh. Ayo. Tak. Oh. Alas. Nek. Ya, nek jero kuwi kasih lagi babanane iki yo, kasih lagi. Celek. Duh. Kok. Kita pinggir kilani lamu kau ke kiri sih. Pangkat dan mencorong itu nyomangap saambane kuwa sang singo barong. Bumi selelewe warwo. Oh.
Yo, giat giat. Oke, ayo. Titi wajene bumi senderewe kita bangun kembali bro. Tulung agung punya iki yo. Ayo man oh ayo titi wajene awake dhewe nyuwun pamit kanca-kanca bumi senderewe. Ayo.
Ayo kanca padha suka-suka nonton jaranan bumi senderewe kreasine maneka warna kagembang hibur kabeh pamiarsa esuk nyoleng sorene ya nyoleng solingane arek Surabaya esuk eleng sore ya eling eling marang kesenian kita bumi sente rewe ayo ayo lalu kita batang para sedulur para rawuh para penonton sedaya dari ibu ngawake kula pamit kula matur suwun sanget sesarengan kalian Pemkab Kabupaten Tulungagung dan juga Sanggar Seni Bumi Senterewe ingkang sampun kadharaken kagem panglipur dening para penonton lan ugi para masyarakat Tulungagung wonten alun-alun siang menika ndadosaken panglipur para terima kasih kepada beliaunya Bapak Bupati Tulungagung, Bapak Wakil Bupati Tulungagung dan juga Bapak Ketua Kadin Kabupaten Tulungagung yang luar biasa, para pelaku MKM yang ikut basang di acara peresmian Kantor Kadin matur sedanun dan juga sekaligus Ketua Paguyuban Jaranan Sekabupaten Tulungagung matur nuwun. Lur nggih saderengipun kula matur suwun sanget dumateng para penonton sedaya nggih ingkang sami rawuh andharaken mangkapun menika niat kajatipun Kabupaten Tulungagung ingkang pramila sampun kadharaken dening para bangsa seniman Sriwati Tulungagung wonten Bumi Senterewe wonten kanca-kanca seniman ingkang sami wonten mugi-mugi Pemkab Tulungagung tansah sehat selalu, tansah rayu Tulungagung tetep maju, tetep ayem tentrem, tansah pinebihna sakabehing kula sungawa pramila samangke para rawuh sakibaripun kawula ngaturaken adicara bahagia sampun menika sampun paripurna kawula nyuwun pamit sugeng pepisahan tansah pinanggih rayu sugeng kundur mugi tansah slamet tumugi dalem piyambak pramila kawula suwun sesarengan Bumi Senterewe tansah rahayu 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 kalis ing sambikala nuwun.
Bumi Santa
Sampai jumpa.